Sing tandur wong lanang, Bro. Ora nek wong wedok ae. Wis gawe bak lho alune. Ha, saiki wis modern iki. Ning jane penak ngono lho jane ya. Ning lek kudune banyune ngene iki, banyu ngene iki. Oh, enak. Oh, lek banyune akeh. Yo. Ora enak kaya. Mbah ora godel kono ya. Ati umbe engko bengi kuwi. Saiki nggih sampean anu Pak Imam, wis wonge padha pikirane ayem kabeh. Elak sore nyanyi-nyanyi. Lah nggih, sore nyanyi-nyanyi karaoke. Engko bengi cah cilik nganti jam 3 peh jan anteng pokoke. Hah? Peh WRT wong wedok itu lak sore nyanyi-nyanyi yo. Panganan kok. Engko wis sore wong wedok-wedok kuwi karaokean pokoke. Engko sing nyekel tipe Suki. Operator kok nyekel tip. Hah? Lah nggih mun lak bengi lho. Iki lho ukurane iki. Gila nggih. Antarane kene kono ya padha, berarti ukuran iki pengaruh. Nggih. Wah iki sok 5 seminggu kas mancing poho enak lak bengi kan wis. Cope wis padha ning pinggiran. Jam 4:15. Wis setengah 5 lah. Lah sing nika wau Pak Es. Jam 4 punjul Pak Adan sing kari dhewe nika. Oh. Wis apalan niku. Babal lho. Ya iya, kari dhewe kuwi. Pas ndelok babalane jan aku ngesne halah langsung balik. Wah lah iki Lombok tok iku wis nyonyor lambeku wae. Engkir Joko ora kuat tok lekas. Kasih masak sinten Pak menika? Aku ora ro malah. Lah, pas bal-balan nika? Oh, aku malah ora ning kono, aku pegel nyelok anu ndelok amen mutamati ya pegel aku. Enggak bal-balan amen mutamati ae. Sinyale anu. Kudune tuku pulsa dhewe. Lak melu wifi ngono kae lak melu wifi. Kudune ditumpasne pulsa ki Mbak niku. Ento welek apa ndelok. Ngono kok pulsa dhewe ning anu yo ngono kok, Pak. Ya. Ora gawe wifi ya. Kene Pandu ning gubuk kono. Wih. Duh anune malah mati. Nek sesuk sore jam 4 tok. Yo, Pak. 4 ya iki penak maine jam 5 maine. Nggih. Anak didorong wis. Lah engko nggih penak jam 8 mari awakmu. Tak undur setengah jam, Pak. Lah iya. Tak undur setengah jam. Tak blaki.
Di tandur aku tak undur telung jam setengah kok kan. Wah, lah wis sukote cek melongo-melongo. Ini kilo malah gemis ngene. Nggih, nggih. Lah cek turah lho yan. Nggih. Nggih. Yo balik rame. Aku metu kene. Rikol iki. Rikol. Tak gawane. Arep nggih apa to? Lagi fermentasi. Orientasi apa? Nggih. Anu rabuk. Aku entuk ilmu Jan iki karo nganu. Apa wi? Karo leri, banyu leri. Banyu leri. Terus engko anune sampai gula. Ning ya ora nutut lek dingge kanu kene, sesuk ndak ene. Paling ndak sak wulan kok. Iki tamu kok di dataran iki. Apa ya rebu gede. Ning tulan kene kuat. Ibuke wae karo foto. heeh. Awane om dino. Kayak ngene lor kono ra sida nandur anu polojo. Lah iya wis diomongi iki kemarau basah iki. Nah, lokane mrene iwam. Kono wae iwam iki. Nandur jagung basah. Anda kami tuh asem-asem men yo an. Mambung yo. Ya padha dipandu ular anu api ngono lho. Heeh lho. Kudune lah nek udan ngono kuwi kudune wis di Semprot. Mambung yo rada deres. semprot dinane udan ngono kae. Ini bae nyemprot orang anu yo. Antisipasine kudune. Wes udan semprot. Heeh. Ora udan semprot. Bahaya. Ular iki sih. Masa pertumbuhan ngeden. Nek bar cepet ngono ae. Tapi nek anu biasane malah nek santan Pak ya. Iya. Ning usum kok. Ning aku ndelok ning YouTube ning ning transmigrasi iki yo uler. Wis kena. Ora daun bawang, ora anu Regane panas, adem. heeh, padahal heeh. Jadi ini ndak kan gampang ngetes. Abang ngetes. Wong lanang iki lho.